Nawi sudi mestani dateng jasad kula putra saking negari ing Wirabroja. Kula menika atmajanipun Nalindring Wirabroja pun Prabu Bakasura. Atmajanipun Nalindring Wirabroja, atmajanipun Prabu Bakasura. Inggih. Ngendi kuwi Bagong? Mbuh. Lor Bandungan ngono mbok menawa. Wis kira. Ah sing tak pikir ya mengkono. Ah ngerti kok ya mengkono kaya nek kene sing ana lampune kelap-kelip lho. Hus. Atmajanipun Prabu Bakasura. Inggih. Kiai. Lajeng kekasih kula pun Bambang Kasduwringin. Bambang Kasduwringin. Inggih. Lajeng ingkang wingking tunamit pasang Kalimantan Bidina binung kula dumawing tawang tuwang Lurah. Paring ingkang abdi kepatihan sowan. Kula menika patih saking negari Wirabroja, kula pun patih Jatiwaluya. Sapa patih Adiwaluya ngono? Wudu. Ngawur ora, Adiwaluya ora mangkat kok wonge. Patih Jatiwaluya. Ih, Lurah iki. Nuwun